Surabaya ro ya merokok wong tuwek lho. Diseret-seret diusir omah jero bono iku lho ya apa maksude ngono lho. Karena ana sing ngongkon. Dadi kesimpulane iku aja sampe nyenggol wong, ngelarani wong iku sing bener. Nah terus nek gak nyenggol wong iki kan kadang ya kudu senggolan ngene ya. Rasamu kate nontok 21 ngono ta. Dadi ngono, pesenku ambek dulur-dulur. Sabar ae santai. Wong iku sapa sing nandur, wong mesti ngunduk. Siapa menuai angin pasti menabur angin pasti menuai badai. Badhe. Dadi, Menabur uang ya oleh dhuwit. Ya apa sih? Kalimat menabur uang itu ya apa oleh duit? Duit nanti wong ditabur. Ya tak royok. Wong ditabur nang ngene kan ya tak royok ngono lho ya. Kalimatmu lho siapa menabur uang, terus Uang oleh ya. duit ya apa sih? Menabur uang, duit tak jupoki ngono lho. Gak jelas kan kalimatmu. Wong udik-udikan ngene iku ya.